ikuti renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani. Ibu bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, mari kita mengambil saat hening sejenak. Saat hening selesai, aku melayangkan mataku ke gunung-gunung. Dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kami dan Tuhan Yesus ada pada kami. Amin. Semoga kita nyawisaken diri nampi wedaring sabda lumantar ing kidung pasamuan Jawi angka 197. Kula sampun siaga. Kula sampun siaga Gusti, sumadyo nampeni sabda mulya. Kula sujud manembah Gusti, marang kapiyantara sapunika. Mugi Gusti maringi berkah dumateng kawula ing samangkya. Kawula cumawis ing manah samekta ing kadhi. Sabda patuko tatane wahing saking mula buka ugi sapunika wasalaminyo. Sabda patuko wonten gesang kula, manah kula sampun siyaga nampi sabda mulya. Ibu bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, bacaan kita saat ini diambil dari Kejadian pasal 4 ayat 1 sampai 15. Kejadian pasal 4 ayat 1 sampai 15. Kain dan Habel. Kemudian manusia itu bersetubuh dengan Hawa, istrinya, dan mengandunglah perempuan itu, lalu melahirkan Kain. Maka kata perempuan itu, "Aku telah mendapat seorang anak laki-laki dengan pertolongan Tuhan." Selanjutnya dilahirkannya lah Habel, adik Kain. Dan Habel menjadi gembala kambing domba, Kain menjadi petani. Setelah beberapa waktu lamanya, maka Kain mempersembahkan sebagian dari hasil tanah itu kepada Tuhan sebagai korban persembahan. Habel juga mempersembahkan korban persembahan dari anak sulung kambing dombanya, yakni lemak-lemaknya. Maka Tuhan mengindahkan Habel dan korban persembahannya itu. Tetapi Kain dan korban persembahannya tidak diindahkannya. Lalu hati Kain menjadi sangat panas dan mukanya muram.
Firman Tuhan kepada Kain, "Mengapa hatimu panas dan mukamu muram? Apakah mukamu tidak akan berseri jika engkau berbuat baik? Tetapi jika engkau tidak berbuat baik, dosa sudah mengintip di depan pintu. Ia sangat menggoda engkau. Tetapi engkau harus berkuasa atasnya." Kata Kain kepada Habel adiknya, "Marilah kita pergi ke padang." Ketika mereka ada di padang, tiba-tiba Kain memukul Habel adiknya itu, lalu membunuh dia. Firman Tuhan kepada Kain, "Di mana Habel adikmu itu?" Jawabnya, "Aku tidak tahu." "Apakah aku penjaga adikku?" Firman-Nya, "Apakah yang telah kau perbuat ini? Darah adikmu itu berteriak kepadaku dari tanah. Maka sekarang terkutuklah engkau, terbuang jauh dari tanah yang mengangakkan mulutnya untuk menerima darah adikmu itu dari tanganmu. Apabila engkau mengusahakan tanah itu, maka tanah itu tidak akan memberikan hasil sepenuhnya lagi kepadamu. Engkau menjadi seorang pelarian dan pengembara di bumi." Kata Kain kepada Tuhan, "Hukumanku itu lebih besar daripada yang dapat kutanggung. Engkau menghalau aku sekarang dari tanah ini, dan aku akan bersembunyi dari hadapanmu, seorang pelarian dan pengembara di bumi. Maka barang siapa yang akan bertemu dengan aku, tentulah akan membunuh aku." Firman Tuhan kepadanya, "Sekali-kali tidak. Barang siapa yang membunuh Kain, akan dibalaskan kepadanya 7 kali lipat." Kemudian Tuhan menaruh tanda pada Kain, supaya ia jangan dibunuh oleh barang siapapun yang bertemu dengan dia. Demikianlah sabda Tuhan. Berbahagia setiap kita yang mendengar dan menindaklanjuti sabdanya. Haleluya. Mengapa Kain terbuang? Bukan karena iri hatinya kepada Habel, sebab banyak di antara kita telah berbuat kesalahan yang sama. Bukan pula karena ia telah membunuh saudaranya, sebab hati kita juga sering dipenuhi dengan pikiran-pikiran jahat yang meskipun tidak dipraktikkan, namun sama parahnya dengan pembunuhan sungguhan. Dosa Kain yang paling dasar ialah ia berusaha menyembunyikan dosanya. Seandainya ia menunggu di samping mayat adiknya sampai Allah mendatanginya, lalu memberitahukan perbuatannya dengan penuh penyesalan dan kerendahan hati, ia pasti akan diampuni. Kain dapat membawa Allah ke gundukan tanah yang menutupi mayat itu, lalu mengakui kesalahannya. Tetapi ia tidak berbuat demikian. Ia bahkan dengan sikap membangkang dan menantang, menjawab pertanyaan Allah tanpa merasa bersalah sedikit pun. Ia tidak gentar terhadap kehadiran Allah dan tidak menyesali perbuatannya. Yang ditakutinya hanya satu, ada orang yang akan berbuat hal sama kepadanya, seperti yang telah diperbuatnya kepada adiknya. Taman Firdaus Allah tidak punya tempat bagi orang semacam itu. Amin. Ibu, bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, mari kita mengambil waktu sejenak untuk merenung resapkan sabda Tuhan yang kita terima saat ini.
Saat hening selesai. Ibu bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, mari kita satukan hati di dalam doa. Gusti Allah Rama kasuwargan, Gusti Allah ingkang tan kendhat anggenipun ngreksa njangkung ngrimati para kagunganipun, saestu ngaturaken gunging panuwun awit menapa ingkang paduka babar wonten ing gesang kawula. Menika ingkang dayani kawula tan kendhat ngeneraken kapitadosan lan pangajeng-ajeng namung dumateng paduka. Ing dalem menika kawula sesarengan lan nyarengi kapitadosan pangajeng-ajeng umat kagungan paduka. Kawula masrahaken bangsa Indonesia, kita Salatiga lan kita sak kiwa tengenipun mirunggan jagat menika ingkang nembe berjuang ngadepi pandemi virus corona. Upaya-upaya vaksinasi, upaya-upaya penerapan protokol disiplin kesehatan lumantar menerapkan 5M. Gusti berkahi. Mangketan ugi kawula minangka masyarakat saged mendukung menapa ingkang dipun tedahaken dening pemerintah menika. Mila kawula sami enggal-enggal kaentasaken saking pagebluk Covid-19 menika. Mangketan ugi bangsa Indonesia tasih dipun uji rupi-rupi kawontenan ingkang tumama, bencana alam, bencana sosial kemanusiaan ingkang dumados saestu ugi dados kaprihatosan kawula sami. Ing temtu boten namung cekap kaprihatosan, ing maujud ing tandang kawula. Ingipun sami nelakaken sangkul sinangkul ing bot repot, sami tulung tinulung setunggal lan setunggalipun. Mila temtu menika dados pangenteng-enteng anggenipun bangsa Indonesia menika ngadepi bencana alam menapa dene bencana sosial kemanusiaan. Mirunggan ugi gereja Pasaman Paduka ingkang katimbalan ugi cawe-cawe terlibat ing jagat menika ndatengaken kratoning Allah. Gusti ugi paring berkah panganti mirunggan wonten masa pagebluk Covid-19 menika menapa dene kawontenan ingkang dumados ing jagat menika. Mirunggan Brayat Pasaman Paduka GKJ Salatiga Timur paduka timbali wonten ing tlatah Nanggulan menika ndatengaken kratoning Allah, babar sih katresnan paduka, babar tentrem rahayu paduka ing pundi Pasaman Paduka kadunungaken. Mila lumantar program-program kegiatan gerejawi ingkang karancang sanajan tasih winates ananging kalau tetep sengkut makarya ndatengaken kratoning Allah. Para pelados paduka ing kapradataning pasamuan anggotaning komisi kepanitiaan tim menapa dene pelados-pelados pangibadah, pelados-pelados kategorial anak dumugi adiyuswa, pelados-pelados sing wilayah lan pepantan Gusti berkahi gesang pribadi lan beratipun. Mila menapa ingkang katedahaken ing peladosan menika minangka wujud syukur. Mekaten ugi para sedherek ingkang nelakaken dana daya lan ugi pandonga menika ugi mirunggan kagem pambanguning Pasaman Paduka ing GKJ Salatiga Timur. Para sedherek ingkang cawe-cawe ing rupi-rupi ingkang kawujudaken murih adeking Brayat Pasaman Paduka ing GKJ Salatiga Timur sae ingkang wonten ing Salatiga menapa dene ing kitha-kitha sanesipun Gusti tansah paring berkah panganti. Mekaten ugi tenaga administrasi, pekarya, mekaten ugi para sedherek sanes ing wilayah lan pepantan ingkang sami ugi nyungkuyung ing kegiatan-kegiatan gerejawi Gusti tan kendhat anggenipun babar berkah panganti. Mirunggan Brayat Pasaman Paduka ing sadengah kawontenan pangajeng-ajeng kabetahan bot repot ruwet rentenging gesang paduka ugi tansah cawe-cawe paring pitulung. Para sedherek ingkang nembe ngadepi pergumulan gesang sae sacara fisik, sakit penyakit, yuswa sepuh, Gusti paring tentrem rahayu suka bingah
Lumantar menapa ingkang paduka babar para sederek menika tebih saking lokro semplah ing tansah semangat, tansah gumregah nglajengaken gesang, nglajengaken kapitadosan ingkang Gusti paringaken. Mekaten ugi para sederek ingkang nembe bergumul ing pergumulan relasi komunikasi antepesipun suami istri, tiyang sepuh lare, mertua menantu, mekaten ugi kalian para sederek Gusti ugi paring tentrem rahayu suka bingah mila enggal-enggal relasi komunikasi menika kawangun malih asah asuh atau rukun sesinihan maujud. Mekaten ugi ingkang nembe bergumul wonten ing spiritualitasipun sae anggenipun ngraosaken kapitadosanipun lingkih nglokro Gusti ugi paring pambrek pangatak mulih kapitadosanipun gumregah malih semangat malih mekaten ugi wonten ing pangajeng-ajengipun. Duh Gusti mekaten ugi ing pergumulan kawontenan jagat ing pergumulan ekonomi Gusti ugi paring pitedah, Gusti paring kreativitas, Gusti paring inisiatif mila menapa kemawon ingkang dipun ayahi ndatengaken kacekapaning rejeki kagem pribadi kagem braetipun menapa dene ing pundi para sederek menika kapapanaken. Mekaten ugi perangan ing berat-berat kawula ingkang tebih ing papan-papan sanes kelautan kendhat anggenipun sami donga dinunga njurung ing katresnan kapitadosan lan pangajeng-ajeng. Anak-anak kawula ingkang tasih berjuang nata niti masa depanipun sae ingkang sekolah, sae ingkang ngrampungaken studinipun, sae ingkang ngantu-antu momongan, ngantu-antu judu menapa dene pedamelan. Sih berkah panganti paduka binabar dumateng anak-anak kawula. Lang titi wanci paduka para anak kawula menika nampi menapa ingkang dipun ajeng-ajeng. Gusti Allah saestu berkah paduka binabar lumintu mila kawula namung tansah kebak pitados lan pangajeng-ajeng dumateng paduka. Menika atur panuwun lan panyuwunan kawula ingkang kawula pasrahaken wonten ngarsa dalem Gusti Yesus Kristus ingkang sampun mucal kawula ndedonga. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken. Kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kala mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. So paduka mugi ngapunten kalepatan kawula. Kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggoda, nanging mugi sami paduka walaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton sawisesa tuwin kamulyan salami laminipun. Amin. Ibu bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, mari kita bersama menerima berkat Tuhan. Tuhan memberkati kami dan melindungi kami. Tuhan menyinari kami dengan wajah-Nya dan memberi kami kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada kami dan memberi kami damai sejahtera hari ini sampai Kristus datang. Amin. Angkat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani.